Betul ini kafe. Betul kafe kayaknya lumayan iya. Kok anggota malah mana? Wis salah Jin, aja ngomong kayak ngono, gak sopan. Malah paling gak kroso ae. Jadi nginjing melatih. Ayo wis pada menang sila pelajaran dimulai. Delok entar iku lho melatih bareng bagus. Kok pada culun kabeh. Cocok gak sih culunan desa? Di video tak aku di grup sekolah. Murah. Linda, iki kudu diedani dan orang bisa ganti masalah. Iya, ayo rapet Andi, gak apa di jalan mau. Iya. Ras, awakmu ya sing nyebar video ini. Apa sih? Kalau ya gak nyokong bakal serame iki. Iya, saya sampai guyon. Video sing gak ada orang itu jenenge iki. Mati awakmu masalah. Wong sing ngene awakmu itu susah. Tapi Pak, aku gak pengen duwe kanca. Tapi semoga gak ada orang sing ngalami kayak aku. Sopo sing mulai lagu ini? Citra Laras lan Reni, Pak. Kenapa Pak? Awakmu ya sing nggoleh nate lan bagus. Ngapunten kula nggarai susah ngerti lan bagus. Rek, ayo padha eling. Ora ana sing pantes dino utawa diseneni. Kene kabeh padha menungso, padha-padha dirasa. Bener, bener apa bulan itu mikir tentang wong liya. Sekolah ini bakal ayam yang kabeh kok rukun. Aku janji ora bakal ngulah maneh. Aku ngerti saiki tak dadi populer gak kudu nyakiti wong. Suwon ya rek wis gelem ngancani aku. Yen aku sing di video, tak pastino lucu tenan, tapi tanpa ngerasani wong liya.